Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing bocah-bocah, pripun kasarasane? Saengge. Sugeng binanggih malih pesenaunan bahasa Jawi kali Ustada Uyun menawi babakan nulis geguritan. Saderenge kawiwitan, ayo sarang-sarang maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Eng pesinaonan iki, Ustada bakalan ngajak bocah-bocah sinau bareng kepriye carane nulis geguritan kuwi. Bocah-bocah mestine tahu dolanan karo kancane ning pelataran omah. Kaya gambar ing ngisor iki. Dolanan ebrekan, dolanan slidenan, lan dolanan drakon. Mestine seneng kan dolanan bareng kanca-kanca? Sayangi jaman saiki dolanan-dolanan tradisional wis ora pati diminati karo bocah-bocah. Saiki generasi milenial seneng dolanan PlayStation, game ing gadget dhewe-dhewe, lan liyan-liyane. Oh iya, bocah-bocah tahu ora wisata ing pantai bareng keluarga utawa olahraga bareng kanca-kanca. Pasti seneng ya. Kira-kira bocah-bocah iso ora nyeritakake pengalamane kuwi. Nah, bocah-bocah, nulis teks geguritan kuwi iso saka pengalaman sing wis tau dilakoni. Contoh, dolenan bareng karo kanca-kanca, liburan bareng karo keluarga, utawa olahraga bareng kanca-kanca. Yuk, saiki simak penjelasane Ustada carane nulis teks geguritan. Sing nomor 1, yaiku nentukno tema. Tulodone mancing bebarengan. Apa sih tema iku? Tema yaiku gagasan pokok sing arep diandharake sakjerone tulisan. Dadi bocah-bocah sadurunge nulis teks geguritan nentukno dhisik temae. Misalkan temae dolanan bareng kanca-kanca, berarti geguritan sing ditulis bocah-bocah saka podo siji utawa bait nomor siji sampai podo terakhir utawa bait terakhir kudune bahas tentang dolanan bareng kanca-kanca. Tekan kene bocah-bocah paham? Urutan nulis teks geguritan sing nomor loro yaiku nentokno gagasan pokok. Gagasan pokok kuwi yaiku intine geguritan sing bakal bocah-bocah tulis. Saben podo utawa saben bait sing bakalan ditulis bocah-bocah kudu nduk ana gagasan pokoke. Contoh, tulodoe geguritan podoe ana telu. Podo nomor 1 gagasan pokoke minggu esok budal mancing bareng konco. Podo loro, kahahan ing kolam pancing. Podo telu, kabeh podo seneng. Gagasan-gagasan pokok mau sabanjure dikembangake dadi bait-bait. Urutan nomor 3 yaiku ngembangake gagasan pokok dadi bait-bait. Nah, iki ya bocah-bocah. Langsung wae sareng-sareng kita waca tulodo geguritan. Iki tulodoe geguritan sing dikembangno saka gagasan pokok mau. Ira-irahane mancing. Geguritan iki ana telung podo. Ustada moco ya. Surya meletek minggu pahing. Aku sak konco budal mancing. Kanti bekal walesan lan umpan. Dak pancal sepedaku turut dalan. Gurame, nila, lan emas. Ora dak rasa hawane tansaya panas. Banyu sak botol tak sikat amblas. Senar ditarik atiku deg deg
plus. Iwak sak kilo didom podo, gede cilik nerdo rimo. Mesam guyu atine seneng, aku sak konco moleh bareng. Piye bocah-bocah, gampang toh nulis teks geguritan kui? Apa mana nulisnya saka pengalamane dewe-dewe? Oke, yen ono pertanyaan langsung iso takok marang Ustazah Uyun ya. Cukup semanten pasinaonan basa Jawi kalian Ustazah Uyun dino iki. Pesene Ustazah Uyun, ojo lali salat 5 wektu, ngaji, sinau eng oma, patuh marang wong tua, lan tetap sehat nggih. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.